Wes ngene iki Cak Ukil lagi enek kegiatan jenenge Cak Ukil and Friend dolen nang Rapak Ombo. Nang kono enek lomba-lomba, acara pentas seni dan lain-lain lah. Iki aku lagi kate ngeterno hadiah gawe perlombaan 17 ning kono. Pokok meriah yo. Ojo ditelok rekane bos. Ayo diterno, tak dudui dalane kaya apa. Waduh, perjalanan masih panjang. Yo, ini jalan bos. Kolo tembusane kolo ketok gak? Aduh, direk dalane iki. Nah, kolo. Oh, ketok titik kolo. Iku full ngene. Akhirnya sampai bos, Mari mudun kabeh iki lagi nang kediamane kepala dusun Rapak Ombo. Asoy bos omahe asoy, genah asoy. Tanpa kata